Oh guys, iki tanggapan Dendi guys. Lantah guys. Ambune wedhus. Harum wadus. Sik guys. Jan bener-bener iki ndek alas. Iki ndek alas guys. Ya guys. Jauh sekali loh ini. Duh, kita tanggapan di pelosok negeri. Di mana ini guys? Oh kalau guys terapi guys. Lah iya. Ya wis guys ya ngene. Saiki ono sound. Ya apa ono lagu kok kena copyright. Halo. Ngantang sondel. Dilontak guys, mantene ndek kono lho guys. Lah aku ki mbek wong ki kok dadi loteng ini. Iki ceritane piye? Tuh. Iko mantene guys. Lah entah aku iki lho. Nek ndur loteng. Ya ampun guys, kebetulan guys. Lho iki ana wit duren. Kalau mau jadi Tarsan di sini ya guys. Saya Sabtu ya kok biasa. Iya, aku gede-gede lo jange. Liburan lo wong Jange. Ngenteni manten iki lho guys ning loteng. Kita nunggu kumban. Soale gak kon ngisi di kono. Piknik. Iku apa mak mburine sama niku, Mbak? Siji ya. Kelopo? Secara etika kapantes Iki lapis tok. so mari nyanyi ning mburi ngono Arab ya. ambas apa, Mbak? Masih musik ke bawah. Oh, ning iso kok. Iki lho guys tak review kan. Oh iya. Pertama iku sing tahu. Aku salin guys ditampil. Ngenteni manten. Kita rope. Lu guys. Omah iki suwadu sejuk. Si oke, apa jenenge? Tanaman-tanaman asri, murni. Kelopo lho. Kita tak syuting di HP iPhone ketok genah. Saking di HP Android guys. Iki apa guys ndek kene iki guys? Oke, wong biodone guys. Ketok para guys. Lagi mengiris-ngiris sopiku. Wong padha piknik. Tak reviewnya sebelah sana. Kilo guys, manten nih guys tak syuting ya. Pernikahan saking ananda saya Wis kaget tok guys. Dulu aku akeh sinoman di gunung kesisin guys. Sinomane ndek kono. Oh ndek kene sing nganggo parabola guys. Mbak ndek kene sing nggawe parabola yo. Apa ya? Oh iya ya. Terus lah nonton TV gak YouTube sih an? Oh, kan saiki video.com kan? Kayaknya anten yang ada dhewe yo. Dek kene wis sing kene sing nganggo apa jenenge parabola. Tapi gak apa-apa enak lho guys. Gak usah bayar wifi.
Tapi aneh Pak Yuvin deh gini Wan. Ya wes guys, seperti ini lokasi pertamanya ya. Nanti aku sepil di atas panggungnya seperti apa, oke? Boleh banget ya pokoknya. Makasih kali ini lagu yang paling romantis tapi ini dibalut dengan satu tembang lagu Jawa ya. Jawa saya ya. Lagunya Sinarengan. Sinarengan. Semoga kedua mempelai senantiasa sinarengan dalam kehidupan. Amin. Doa baik buat kedua mempelai hari ini ya.